wis ora sida tak potong 20.000. Makasih lho ya. Repono utak iki dinteni sing wekangku kok ngono kuwi to catet lek ning ya bener lho Dik cateten lah wong agite ya ngono lah piye ya kadang ya lire ya kadang ya banter oh lah kok ora krungu lho ning kan ya diimbangi ngono oh lah mau banter ta mau banter bengoke banter iki lire bengoke ya ora krasa ke ya jaran astagfirullahaladzim metu aja kaya ngono nggih kowe oh ngladeni wong tuwek sing aran lontole ya Allah ya Allah kalem le ayo dintek kena repono udah sampun katur sesedemen matur sembah nuwun Mas Kempes. Iji matur